Oh, hey, oh, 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 oh. Ayo, jo, go, oh, oh, Waya wengi oh, oh, udan krimis oh, ora oh, wis oh, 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 suwe oh. banyu kang tumetes titisan singkatku nangis sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire langit tansah tutur kalbu rasa kang tak ampun akeh lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kang niki datang uyung rino wengi. Liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen siramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnoku pring sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah nedya ngenteni liwat tembang muga bisa dadi tombo tombo kangen iki tandang uyung rino wengi. Wayah wengi udan krimis ra wis suwe tinggonku nangis wong sing tak tresnani suwung jroning uripku ono sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tapat agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki tandang uyung rino wengi. Matur sembah nuwun hadirin ingkang sampun juga dibalipur ing sawetara punika. Senajan ing dalu punika tasih kadah penampilan-penampilan badhe kula aturi dhumateng panjenengan sedaya. Ugi penampilan salajengipun panggil dhumateng panjenengan Anggita dengan sebuah lagunya Selendang Sutra Kuning. Semoga
Oh iya nggih. Asik. Oh, oh, oh. Eh. Oh, oh, oh. Oh, eh. Oh, oh, oh. So, oh, eh. Oh, oh, oh. Selendang Sutramone Yen rino lan kowe muntat sak impi-impi yen to aku lara selendang putra gone dadi tamba. Selendang Sutrakone tandha mata kang diwenehake nalika perpisahan kowe janji ora nglelehake wis meseda aku tansah mikirake kowe. Oh, oh. Yeah. Oh, yeah. Oh. Oh, oh. Anjay. Matur sumanuwun. Penampilan-penampilan ingkang sampun kula aturaken dumateng panjenengan. Inilah wujud kebersamaan untuk meramaikan acara yang digelar oleh Desa Sukodono. Hari jadi Desa Sukodono yang ke-72. Penampilan demi penampilan ingkang sampun kula aturi dumateng panjenengan sedaya. Nggih, tasik kathah kok tasik kathah, sik akeh. Joget sik urung mari-mari anggota yang jene akeh. Tukang keyboard larang ini. Paling-paling turun yang buritan. Sedangane ngono. Nggih. Badhe kula aturi malih dumateng panjenengan sedaya penampilan
saking Sela dan Asa tembangipun Kembang Rawe. Semoga Wong seneng tunggal sabale. oh alah masa Wiwitane lenggo jejer saben dinane. ya yo Saya suwe saben jejer nyekel tangane. enak nah Banjur ngomong Oh, oh, mas oh, oh, aku eh, tresno oh. Ceritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lenggo jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung agawe atiku bingung. Kembange mawon tresnaku wis katon goyang. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembang irawe iku paripasane. Tinimbang rame luwih becik katinggale. oh yo oh hey drop oh Ceritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. oh awas cok hit hop yeah oh hit hop yeah hey oh hey just oh hey oh yeah
Ya, os, ya, cok, iya. Matur sepadua, oke. Penampilan ingkang sampun kula aturaken dhumateng panjenengan kasedaya. Kaya kemange sicah nom-nom kae. Ya. Ugi para adik-adik nggih matur sembah nuwun iki sik akeh ya. Penampilan salajengipun sing tua ya kepengin tampil pisan. Kagem Bapak Karim. Bapak Karim lagunipun lali janjine. Semoga nggih Bapak Karim. Moga siapaken lali janjine. Janji biyen ngene, janji biyen ngono. Dadi lali janjine. Eh. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Jo, eh. Inilah penampilan saking grup Petung Sigar Satria Jaya Sakti.
Yo, awas, awas. Nyiseh, nyiseh. Ho, hehe. Ho, yeah. Oh, iya. Oh, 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 iya. Oh, cak. So, oh. Matur sembah nuwun, penampilan saking Satria Jaya Sakti, perkumpulan penyasilat saking Petung Sigar ugi sampun yuka dipalipun dumateng manah panjenengan sedaya. Sing tengah-tengah kowe lungguh, lungguh neng kono ora ngantuk apa piye? Jeh. Kita lihat di malam hari ini masih ada beberapa penampilan yang bakal kami aturkan untuk panjenengan sedaya. Lek kadung kopi ini teko. Jan isih urung diombe ditawani meneh. Lah ngene iki kan mujo. Ya nyenengke operatore kan mang takon ae ngono sedeng diteri yang guyang-guyu. Ora sida ngantuk. Kurang pahit apa kurang legi? Iya, lah lek kurang legi tambahi gula iku jenenge gregis. Iya, gregis dan gigis. Salajengipun penampilan ingkang badhe kula aturaken dhumateng panjenengan sedaya Imas Ayu ugi Wulan lagunipun Banyuwangi Pacitan Swengge. Co oh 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 he oh oh oh. Eh, eh, eh. Ora ketemu ya mung gawe kangen ning atiku ison mung mikir ika rina wengi katon ana
Inilah atraksi yang baik diperagakan oleh keluarga besar Biasati. Ya aja, oh, oh, zo, zo, cha, oh, hey, ha, cha, oh, ya, yeah, oh, oh, sha. Yeah. Ya, ha, cha, ayo, oh, ya, cha, cha, ah, yeah, oh, ya, ya, cha, yeah, oh, oh, ya, ah, awas. Coba penampilan malam hari ini berlanjut dari cewek biasa hati. Yo, hai, so, ha, ja, aduh, yes, awas, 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 oh, iya, ha, oh, ja, ya. Ayan dia, oh, ja, so, oh, yep. Eh, oh, za, saja, oh, aduh. Ya, ha, ja, ja, oh, jos. Gantian, gantian. Awas, awas. Ha, zet, go, za, ya, ya. Ho, ya, oh, so, oh, aduh, ya. Oh, oh, oh. Mekaten para kadang tresna ingkang sampun kula aturi dhumateng panjenengan sedaya, tinggal satu lagi penampilan ingkang badhe kula aturi dhumateng panjenengan. Setelah ini campur sari, jelas ya. Wong ana kibote barang ya lagu-lagu dangdut ya iso. Cek ora turu tok ya, turu tok tukang kibote tukang turu tok ya. Ya nyisih isone meng ngono tok. Lek gak dirasani ngono ya cek gak kebiasaan ya. Moro-moro ngombe kopi. Jane yang kiboti dijarno ora dipites. Jeh, penampilan salah pun kula aturi dhumateng panjenengan ini grup saking Petung Sikar Bapak Muasir tembangipun ninggal katresnan. Semoga jeh ninggal katresnan. Nggih monggo, monggo.
sajroning atiku tak suwun rina larangi